supporti sampak songo yo. Mesun den. Selamat malam. Malam. Malam, ayo. Nembang ya, Den? Wes. Ya jane sinden apa tukang unggahke wedi? Tukang parkir, Mas. Oh, tukang parkir. Ya, syukurlah. Sing penting kalah. Ketokno suaramu no. Nggih. Arang-arang ning Bluro, piye kene kurungu suaramu meri tercengang. Mari, wah. Dan ini Pak Kangko suaranya apik. Nah, iya. Ya. Suarane, Mas. Suarane apik. Okay. Nek wonge ya biasa. Makasih. Iya, heeh. Yo, cara Banyuwangen. Bawa ni sik sedelok. Karo ling ngenteng ken noto ambekan. Wah, iya. Nah. Ya. Napa? Apa? Nyuwun caping gunung di Barongke. Oh, sinten sing nyuwun? Mbo. Saking Wingking. Oh, saking Wingking. Ya, ngono ya kena. Ya. Ya. Saben bengi. Ganti ini. Ganti, wis manut karo sing nonton. Ya. Godhong tilo wis gawe lega, aja meneh menungso karo menungso. Ya, adalah. Jenggleng ya, Den? Oke. Mencolot ya? Iya. Iya. Masuk, Pak Eko. Nembang, nge? Nge. Masa wis genang atur neng kono, takon nembang. Warap derep neng kono. Ya. Di sawang bodimu kaya limbukku iki lho, Den. Dadi mencolot anjlok sesuwarane makok. Kayak kodok. Kayak kodok. Yen maca. Aja saiki genti kowe sing mencolot. Nah, genti tapi kanca-kanca. Mencolot kaya den-den sawah malah. Tapi kan iso. Nek iso. Iso. Awas, dislok ngisore gogrok ora ki mau. Teruske, Mas. Teruske. Iya. Rodok barengna sithik, Pak So, suarane jeni, Pak So. Yang kena titanes. Ya. Ayo. Kita jukal ora
Ya. Capitan. Heh, sik. Lehmu muni iki piye? Pripun? Pacitan iso cepitan iki lho. Lho. Sing bener napa? Pacitan. Lah kula wau. Muni cepitan. Nah, niku salah. Ku tak tapuk lambemu ya. Di bener ke malah sal nyalane kene. Peh duwe cepitan dhewe apa piye? Sing ditepe cili. Iya. Apa lo, Mas? Kok nganggo silpi bareng. Ya. Ya. Nek sing gambang ki ngamuk ae, Mas. Nyapa ngamuk? Angger kaku terus dicepiti. Ya dom kok. Aku lek nyawang kowe ada satu pertanyaan, Den. Napa, Mas? Kanggo kowe. Napa? Ukurane cawet piro semono? Yo yo yo. Lah jenengan nak yo ngerti ta, Mas? Heeh. Barang tak slidiki, jebule ukurane iki biasa S. Ning carane nganggo beda. Biasane asal dienggo slek. Nggo namo iki diubeng-ubengne sik wer. Lah wis molor lagi masrek ngono kuwi. Kayak martabak. Kayak martabak. Lagi iki aku roda lah kok ngopeni cawete sinden. Nganggo lah mau bedino roh lho dadi ya. Lah yo kadek nganggo slik idi. Ya. Mepet gue kena hangat, lah iya. Ya. Panas sudan leng-leng sayang. Tak bobo, tak bobo, tak. Cabing. Oh. Tak, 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 tak. Dan sabet Pak Dok. Tok tok tok. Oh. Bayar kok ya kowe no. Tak tutup. Ayo. Ayo bareng ayo. Ora iso kene kadung bayar kok kok duket.
bareng aku rolek joget kayak terenggiling. Wes Mas, ojo mati-mati dibaleni meneng. Ora, iki spontanitas iki ngene iki. Sok gentenan, terus lek bar kowe terus Mbak Rini sok ben. Ora ngono Mas. Rejane jaman nek anakku ngerti videoku kuwi lho. Lumayan, ya. Tekan tinggi mau. Thank you.
sing ngadus keringet ora kowe tok. Sing ngendang ya adus keringet. Nggih. Diparingi sing ngendang. Nggih. Untuk jampi saya, duitku akeh kok tenang wae. Mas. Gendang. Gendang. Gendang sing ngendang. Nggih, sampun, matur nuwun. Nah, 6 pro, 6 pro.